Kurawa arep gendak Sikara karo Bibi Warasembadra katon banget nggone bakal mboyong Bibi Warasembadra marang negara Ngastina. Ora mbok balekke adikku Abimanyu, ora mbok balekke. Pecahi sirahe. Waduh, kacau. Siwa Durma Gati ora mbalekke adikku lanang. Apa kelakon Kurawa keduga nandhingi kridane Gatotkaca. Wah, Gatotkaca cabal. Cabal Gatotkaca. Ora duwe niat apa-apa Kurawa bakal mboyong Walacembadra. Sayekti mung kepengin kanggonan Walacembadra lan anake ya kuwi Abimanyu. Ora duwe niat apa-apa, yakin sumpah. Kaya ora apal karo watake Kurawa. Ingkang demen gendak Sikara karo sak pepadane. Ola Gatotkaca. Yakin ora? Ora gelem balik amuk Kurawa. Gatotkaca cabal, cabal Gatot. Menawi mboten maringaken rawira-rawira tas malam-malam tak putung. Ora ana ta beting Kadang Taruna karo Kadang Werda. Kresna tanggep mungsuhe Baladewa. Werkudara. Werkudara. Nyadong dawuh sinuwun. Kaget raos sing manah kula. Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ngawingkeng abdipun Patih Prakuta. Ketingalipun medal saking pasewakan negari Ngastina, ketingal boten karenan penggalihipun. Menapa kula nandhang kalepatan, menapa kula klentula kebarang kula dumadung dawuh. Sinuwun, sinuwun Mandura, sinuwun Prabu Baladewa nyadong dawuh. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngkono. Lah kok dadi ketemu lakon sing kaya mengkene. Enten apa ta? Enten apa? Menawi kepareng ambabarono dhateng abdi kepatihan. Prakuta wonten dawuh. Ora nyono babar pisan. Yen pangkatku saka negara ing Mandura prapta negara Ngastina iki jebul tinemune aku kebegan lakon ing persasat suduk gunting tatu loro. Gunting niku nek dingake tatu loro. Nek didadake siji kemeng tatu siji. Kowe nek ora guyon ngopo to? Kowe nek ora sembrono ngopo? Mbok yo ngerti karo kanane Baladewa. Ngerti karo pasunane Baladewa. Tak kandhani. Iki aku lagi menggalih apa? Kahananku piye? Kudune kowe ngerti. Kowe ngrangkani Ratu Mandura wis pirang taun? Nggih. Nggih. Ning kowe ora tau apal karo aku. Penggalih ku lagi seneng, apa penggalih ku lagi ora seneng ki kudune kowe nitik, kudune kowe apal. Nggih. Nyuwun pangapunten. Wonten menapa? Aku entuk kewajiban. Kewajibanipun nek tak kandhake nang kene mesti ora matuk karo kewajibane Baladewa. Lho, lah sae napa awon? Perkara elek karo becik iku mantuk meneh nonton saka kondi. Oh, nggih. Lah terus tutno laku jandraku wonten pundi? Ning Ndarawati. Lho, kuwi katosipun adus. Ana perkara? Nggih, nggih. Lah grisik guyu-guyu tak pecah ndasmu. Nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten. Karang ciri-wanciripun kula kanten menika. Mangkat dina iki sewawi kula dherekaken kaya jatuh saka aku. Apa perintahing Baladewa? Kowe nyulayani aja takon dosa. Tak lereni ngono dadi patih. Oh nggih, monggo sinuwun kula dherekaken. Ayo Prakuta.
sewakan busana sutra miyang sasongko wayahnya lagi lumaras mangrengga lareng puri yekti ana Sirmandaya Mandaya sekaring keswa
Jaladri kapitaning Surya dening Wangkawa Anja sumembur saking salira risang sekaring Narendra lela risang sekaring Nalendra sukmeng nala Pramsedya asmara dewa dewataning sukmeng salira madebya debya sanata ngandika alon niwang semono madi luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara Koko Prabu ndadosaken ngagat sotaning manahipun ingkang rayi Ndrawati Rawuh Maduka kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu. Ya, Kresna. Ndak tombah karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Bahi Tampanana, Yayi Prabu. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggenjengan dika lenggah. Ya, Yayi Prabu kaya wis ora kepenak. Kakang Prabu, aku ngaturake sembahku katurya Kakang. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu para. Ya. Bratajaya lara ireng dak tampa, siadi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana piye? Anak lanang ya majamu ora kena sambe kala apa-apa. Pangestuning Kakang Mandura tansah pinanganing kawidadan. Syukur, Sembadra. Kula wonten kanthi becik. Kuwi talining katresnan antaraning kowe lan bojomu. Iya, Kakang. Oh. Nadani ingkang putra pringgotanipun Gatotkaca ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Tetuka tak tampa. Ora liwat pangestuning Wakmu Mandura Tampanana, kula pendika jimat paripe. Dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki tak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana, diweji kula ngaturaken sembah bekti kunjuk. Kakang Pati Udawa tak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogaken anggenipun lenggah diweji Mandura. Ya, Kakang Pati Udawa kaya ora kurang kepenak. Koko Prabu. Nuwun sewu, sampun kinten kula kumalancang ndadosaken kaget raos manahipun ingkang rayi Ndrawati dening rawuh Paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi kepareng kawedharing kathah mengko suraos ing kados pundi kepareng kula nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu. Kresna, nggih kula wonten maring adhawu. Wale-wale apa praptanipun Kakang ana ing negara Ndrawati sepisan tilik marang rajaning siadi sak kulawarga ndungkap angka loro wis sak trepipun Kakang minangka dadi kadang werdane Bratajaya ya silara ireng anggone entuk kanugrahaning dewa wujuding putra. Nggone wis mangun bale Wisma kalawan Si Arjuna wekasan pinaringan talining katresnan wujude Atmat Janing Sembadra. Inggih. Kaya ngapa bombong penggalipun Kakang Tanpurunga isih ana ingkang nerusake lajer sejarah Mandura. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ya mengene Kresna. Setemene Prabu aku iki bakal matur ngersane Yayi Prabu Ndrawati. Kepareng kula cemadhong dawuh. Wonten pangandika menapa Koko Prabu? Sembadra kuwi rak ming dudu adimu tok.
Nanging pun kakangku ya minangka dadi kadang werdane Sembadra. Inggih. Monggo kabagyaning Sembadra iki mengkene mau persasat tumplak punjen sinundul puyuh kaya kejugurukan wukir sari klepaning samudra madu. Kula wangsa ing Mandura. Dene adhiku wadon Wara Sembadra wis gendong dotong-dotong wujuding punang jabang bayi ya kuwi atmajane Si Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Kabagyan iki mengkene mau aja Si Adhita ing ngrasakake ana aja mung kulawarga Ndarawati yang padha ngrasakake ning tak jaluk kabeh supaya rata. Tegesipun ngados pundi? Pratanipun Kakang negara Ndarawati yen dikeparengake aku tak mboyong Wara Sembadra lan Si Abimanyu. Ora ketang mung pirang dina sarta munggahe sesasi munggahe meneh setahun Wara Sembadra men mapan ana ing negara Mandura sebab kabar sing nak tampa dina iki Wara Sembadra nedeng ditinggal karo Janaka ya Permadi. Mula kabagyaning Wara Sembadra nggone momong atmajane ya kuwi Si Abimanyu apa mbok lilani lan mbok keparengake pun Kakang uga bakal ngrasakake momong lawan atmajaku Si Abimanyu marang negara Mandura. Koko Prabu. Estunipun kula mboten wantun badhe andhuwa dhateng parang Paduka. Jernyatanipun Sembadra menika tasih kadang Paduka piyambak. Namung semanten Purbawasisa wonten astanipun kadang Paduka pun Bratajaya. Lara ireng. Ngono dawuh apa Kakang? Kadangmu sepuh Kakang Prabu Baladewa rawuh ana ing negara Ndarawati ing wigati kepengin ngrasakake kabagyanmu. Nggone Si Adi wis kagungan putra, ora ketang mung sedhela leganana penggaling Koko Prabu Baladewa supaya Si Adi budal lawan atmajamu Si Abimanyu mapan sawetara wektu ana ing negara Mandura sinambi ngenteni timbuling ya kuwi Si Permadi, ya bojomu Si Janaka Wara Sembadra. Wanodya yutama ngambararum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika piye Sembadra? Kakang aja kinira lamun Kakang Prabu Ndarawati mban cindhe mban silaten upama Kakang Prabu Baladewa bakal mboyong aku lan anakku Abimanyu prapteng negara Mandura aku ora bakal selak sinambi ngenteni ya kuwi rawuhe Kakang utawa Raden Janaka ngono wis sawetara wektu ninggal marang kasatyaning Madukara. Dadi Wara Sembadra gelem tak boyo marang negara Mandura. Kakang Prabu dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku wani andhuwa marang keparenging Kakang Prabu Baladewa. Wah, ya ngono kuwi. Ngono kuwi Sembadra. Merga Ndarawati lan Mandura kuwi loro-lorone ngatunggal. Mandura ya Ndarawati, Ndarawati ya Mandura. Mula jero kok bedak-bedake. Kowe mapan ing negara Ndarawati tanpa beda kowe mapan ing negara Mandura. Mula kang saka kowe ayo bareng lawan pun Kakang. Anakmu gendongen. Tresna aku njaluk pamit daya-daya kaslak kepengin nuduhake Wara Sembadra lawan garwaku ya Mbak Yumu Erawati supaya bombong penggali. Kula semanggaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Sembadra. Ana apa? Ayo mangkat dina iki. Ayo Kakang Prabu ndak derekake Kakang Prabu Mandura.
Kotodyan Gatotkaca tinol mapak Karkasuta tekapira Kresna Parto maneher saktinira ing ujaran wang-wang. Oh, lho, Gatotkaca wonten timbalan. Lah kok dadi sajak? Ora jenak nggonmu ngabyantura ngersaning wakmu ing Ndrawati. Nuwun sewu. Mboten ateges kula Jubriya kaliyan Kanjeng Prabu Mandura babar pisan boten. Namung sak pengkeripun Bibi Wara Sembadra kaliyan kadang kula Dimas Abimanyu. Ingkang dipun gendhong dening Bibi Wara Sembadra. Pangraosipun ingkang putra ing Pringgondani, raos kula kados melang-melang ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Menawa dipun parengaken kula badhe mlapat tindhahipun Kanjeng Prabu Mandura. Sajake kowe Cubriya, mboten perkawis kula Cubriya. Namung semantena namung kira jejagi iki mawon. Ya, kula cah bagus. Panggraitaning atimu tan prabeda kaya rantamaning penggaling punwa ing Ndrawati. Mangkato awat-awatana saka Dirgantara. Yen pancen ana bab sing ora prayoga, Purbawasih tak pasrahke marang kowe Garkaca. Nyuwun pamit madhal wajilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setyaki, Dori. Eneng apa? Sabengeripun Kanjeng Prabu Mandura. Pangraos kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Kowe iki mung tiru-tiru tembunge Gatotkaca lha ngono. Mboten, Oh Prabu. Mbaya wis sing lante panggraitan iki Gatotkaca pancen tak akoni yen kowe kuwi rejanjane nak ming cemongol-congol golek pendhok supaya ketok ra ngono to. Panjenengan niku mbok sampun kados mekaten. Setyaki wonten timbalan. Ora usah dadak matur sing werna-werna mangkat to. Lampaten tindak ing Koko Prabu Mandura. Rasaku ora penak Setyaki. Kula nggih mboten penak. Wis ora usah dadak melu-melu to mangkat to. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Udawa penak ora? Sekeca. Ya wis nek penak nang kono gak rasa melu-melu. Ampun ngaten kula badhe nderekaken Yai Mas Setyaki. Kanjeng Diwedi. Sing ati-ati Kakang Pati to. Dewa Narpati Dwinares
Winare swara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon. Marang Jabanon sinawi. Oh. Kakang Prabu. Piye? Kaget atiku bareng ora pangling iki rak patih Sengkuni karo Begawan Durna. Yo, pancen bener. Ngendi kamu duk sekawit bakal mboyong aku neng Praja Mandura lah kok dadi malah ana Sengkuni karo Durna iki karepe kepiye? Kose, para Sembadra, kose, aja kaget. Semene kowe tak kandhani. Nggon pengen mboyong nglawan kowe, ora kok jumujuk marang negara Mandura. Nah iki mau janjane pun Kakang saka negara Ngastina. Wondene dawuh Kyai Prabu Duryudana banget bombong marem seneng penggalihe merga wis krungu yen krungu kabar yen to Janaka nggone mangun Bale Wisma kelawan Sira Yayi Bratajaya wis pinaringan momongan. Mula kabagyanmu iki mau akeh sing padha kepengin ngrasake. Lah karepe Kyai Prabu Duryudana kersane sadurunge kowe prapta ning negara Mandura, kowe tak kanthi dhisik ora ketang sedila mampir ning Ngastina. Inggih, nggih. Margi menapa ingkang ngraka menika pitataning jalma unusaning titah. Sinten sing boten remen menawi saged kampiran satunggiling putra satriya ingkang kalukengrat mbok menawi sakmangke saged paring daya kekuatan dhateng Sangya Parasata Kurawa. Arek ngono to Kakang Durna. Kakang Durna. Kakang Durna. Nan. Rak ngono to sampeyan ki ngematke apa? Ngematke Sembadra e. Oh, lah kok dadi kaya ngono Sembadra. Ai senenge ora jeneng mokal, jeneng bocah e lha isih cilik, isih bayi. Nggih. Kan mesti wis kaya ngono tadi Pati. Nggih, nggih. Banjur lambene para mak pyak-pyak ora. Mbah ya wis. Nek didelok saka sikil lak gedhe sikile ingkang garwa. Prek. Samane iku senengane ngecek kali kula niku apa ora ngecek apa kula tak takon. Lah nggih kula niku ming ngomongke upune we gedhe pupu garwa sampeyan. Nggih, ning atos. Nggih. Menika kersanipun kados mekaten. Lah mula saka kuwi Sembadra kowe ben diderekke patih Seng Paman Patih Sengkuni lan Bapa Durna. Wondene Abimanyu saka tresnaku kalawan anakku lanang Abimanyu Lilanana tak gendonge tut wuri kalawan lakumu. Apa kudu ngono Kakang? Iya, kudu ngono. Merga pun Kakang saka tresnane kalawan Abimanyu kepengin banget aku gendong Abimanyu ra ketang sedelo. Tak kudange anakku si Abimanyu. Kagiat risang kapirang ngurinangkul kinembit-kembit dosang reknaning bawana. Oh. Bener Nger Sembadra, bener. Bener ngendikane kadangmu sepuh ing Mandura. Ngono? Kowe mlaku dhisik karo aku karo Adipati Harya Sengkuni. Wondene anakmu ya putuku si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa. Si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa, kowe tak gendong. Lho. Aneh kok njur ngalup kaya ngono. Anu, Durna. Nggih, mboten, nggih, mboten. Kajeng kula menika supados mlampah sareng kaliyan kula. Lah, rak ngaten. Ampun nganti disenggol ati kula si Sembadra. Oh, nggih, tak kedhawuh. Piye, Sembadra? Aku percaya marang Kakang Baladewa. Anakku Abimanyu tak pasrahke marang panjenengan aku. Tak mlaku karo Patih Sengkuni apa dene Begawan Durna. Ya wis kono tak gawane anakmu aja kuwatir. Apa kowe ora percaya karo aku? Ora ana jamak lumrahé aku bakal nyengsarake karo anakku dhewe. Abimanyu kuwi getihmu padha karo getihku ora Sembadra.
pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Urang kono magawe gelar ira wang tanpa srobo-srobo ngajar Begawan Durna. Dasarmu apa sendaki sengit? Lho. Nendi papan aku weruh Durna. Tanganku gatelan kudu jotosi cangkeme. Waladana. Nguku karepe dhewe. Tur dasare niatku mung bakal nungko tindake Kakang Mbok Wara Sembadra. Jarine mau bakal diboyong marang negara Mandura. Lah kok bareng lakune tindake karo Rasata Kurawa. Monggo aku ora pangling marang pangadining Sata Kurawa mesti bakal gawe sengsaraning Kakang Mbok Wara Sembadra. Kartomarma ora mbalekke Kakang Mbok Wara Sembadra karo anakku lanang Abimanyu. Aja takon tak babati gamanmu. Wah, gugu karepe dhewe. Sugal ucapmu babamu. Ora mundur saka papan kene. Ora meneh dalan karo para sata kula tebak dadamune marganing patimu. Singolena prateng lalis karo marmo.
Gatotkaca ngamuk. Ayo, Kurawa arep gendak Sikara karo Bibi Warasembadra. Katon banget nggone bakal mboyong Bibi Warasembadra marang negara Ngastina. Ora mbok balekke. Adikku Abimanyu ora mbok balekke. Tak pecahi sirahe. Waduh, kacau. Siwa Durma Gati ora mbalekke adikku lanang. Apa kelakon Kurawa keduga nandhi kridane Gatotkaca. Wah, Gatotkaca cabal Gatotkaca. Ora duwe niat apa-apa Kurawa bakal mboyong Walajembadra. Sayekti mung kepengin kanggonan Walajembadra lan anake ya kuwi Abimanyu. Ora duwe niat apa-apa, yakin sumpah. Kaya ora apal karo watake Kurawa. Ingkang demen gendak Sikara karo sak pepadane. Ola Gatotkaca. Yakin ora? Ora gelem balik amuk Kurawa. Gatotkaca cabal Gatot. Oh no! Jaya mrata imbangken padha-padha. Gatotkaca arep kowe otot kawat babi anu balung besi. Ning kowe ngamuk Kurawa apa dikira kowe kira-kira iso ngalahke pusakane Harya Citraksi. Kowe malek besi mungsuhe ya besi. Iki Kiai Sebe. Leleno pangendhamu tabrak wesi mungsu wesi asu anu ambiar siramu Mutar. Cid. Kecelakaan kok. Aku dadi bane montormu dadi angka 8. Cid. Gagaruta. Aduh. Tangi nek ora apa-apa. Wah. Re-re-rekane. Mati ngapa? Re-re-rekane. Gatotkaca niku apa kondange oli otot kakung kawat. Otot kawat balung besi. Heeh. Ninika satriya gawean Susuralaya. Heeh. Kabeh awake diganti wesi. Iya. Otot kawat balung besi susum gegala. Mripate Suryakanta. Ambleng dasmu lho. Lha kula ngomong apa? Mripate Suryakanta. Tangane linggis, drijine gunting. Dramaan pacul. Ah iya. Bokonge drim. Uyuhe wedang kopi. Terus re-rekane ajeng kula tandingi nganggo padha wesi. Ha iya. Sebe. Kula gas, Man.
mlaku 180. CBP speedometer mung tekan 90. Kok mlaku 180 ki speedometere sapa? Pun kula koroki. Oh. Kakak kaburator kula ganti stum. Oh. Malah halon. Ning rasa. Heeh. Banter, Pak. Pun kula incem Gatotkaca kula tabrak sepe motor. Lah kok mabur. Sapa? Gatotkaca. Kowe Entuk buk. Jedier lekar. Rusak, Man. Ah iya. Wah, kacau. Ganti pelek. Ah iya. Peleke kaya ngono kok. Niki pecah. Hmm. Klentronge ilang. Heeh. Diganti mripat sampean, Pon. Prek. Dadak di Montor gak diusung iki lho. Nek ra wong digdaya ora bakal klakon. Lah dalah. Piye iki nek nganti kadenangan kaya mengkene nggih anak Prabu Baladewa. Kula semanggaken perkawis menika nggih anak Prabu Baladewa menika kados pundi lalampanipun. Pamanarya wonten menapa? Kurawa bubar sarsaran. Nung sampuyang numbuk bentus pelajaripun enten apa? Senjaki kali Gatotkaca ngamuk. Sumerep menawi ing ngrayipun Dewara Sembadra mlampah sarengan Kurawa sami ngamuk Kurawa bubar mboten kanten-kantenan nggih. Lah rak tenan to Pak jan. Dewian dadi grojokan geguyon tali tangisan Prakuta. Wonten dawuh Abimanyu gawanen. Nggih. Aja mbok kowe ndi-ndi ning kowe kudu ngenteni aku. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Aku tak nyingkirke Setyaki karo Gartoto tak kandhanane bocah loro kae. Nggih, katos-katos dikoyo. Anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumalu dukuntur ketuk lumimbak penyukang kumambang Gatotkaca wonten timbalan Bu. Setyaki wonten timbalan kok ora Bu. Sing ngakon ngobrak-abrik Kurawa sapa? Ih, mboten wonten. Lah kok dadi kowe itu mandang ngobrak-abrik Kurawa? Ngongasahi kaprawinan. Gembelo sirahmu gleleng pacamu dume kowe dadi satriya. Dijedi ana ing Suralaya. Terus sapa-sapa arta coba, saben ana wong arta coba, ngono apa piye? Mboten. Dasarmu apa? Kuwatos raos sing manah kula. Kuwatire. Bibi Wara Sembadra tindak sareng kalian para sata Kurawa monggo ingkang gadah niat boyong. Bibi Wara Sembadra menika Kanjeng Prabu. Kenging menapa tindakipun boten sareng paduka Kanjeng Prabu nanging sareng para sata Kurawa. Gatotkaca wonten dawuh. Yen durung ngerti iki takon sik, nek wis takon mengko ditimbang bener lan lupute. Nek kira-kira bener, kowe bener sakarepmu arep ngamuk sakarepmu. Nek luput piye? Apa ora mirah-mirahke karo awakmu dhewe? Niki.
Barengipun Kyai Prabu Duryudana kepengin kenggonan Sembadra lan Abimanyu raketang sedhela. Mula Sembadra takon bareng lakune karo para Nata Kurawa dene aku nggendhong Abimanyu. Mergo aku ki makne gedhe. Aku ki makne gedhe Abimanyu nek nganti aku ora nggendhong karo Abimanyu doh nyono cerak nyono. Aku entuk ora tresna karo anake Bratajaya. mekaten. Oh, iya. Rai delok mekaten. Kula kantun nderek. Ampun pitados nggih. Ampun pitados. Sedaya kedah wonten buktinipun. Sedaya kedah wonten buktinipun. Setyaki wonten dawuh. Kowe ngopo kowe? Mboten napa-napa. Ora apa-apa padahal aku ora krungu ya. Kowe mbudheki wong tuwa ngono piye? Mboten. Ora percaya karo pun Kakang. Nggih pitados. Nek do percaya minggir. Ayo bali. Bali nek Gorawati rasa tetek melu perkara iki. Oh iya, ngestaken dawuh. Bali. Napa ngestaken dawuh. Setyaki bali. Nggih, kula badhe tengok-tengok wonten ing mriki. Ora bali tak glandang negara kowe. Oh iya, ngestaken dawuh. Ayo do bali. Dari iki ngestaken dawuh kok. Ayo guys. Bolo Dewa Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira Pragoto wonten dawuh. Sak gedhagan iki aja cengengesan. Nggih. Mergo aku arep dawuh wigati karo kowe. Oh inggih. Barengipun Abimanyu wis mbok gendhong. Lah iki sampun wonten mriki. Sajaipun ngupadi ingkang ibu, wong sajaipun klecam-klecem tutukipun sampun kraos salit ngelak bocahipun. Ya wis ben. Perkara ngelak ya wis ben. Inggih. Kuwi menyang Walas. Terus kebarengipun kowe menyang Walas. Iki. Sawise tekan Ngalas, Pragoto wonten dawuh. aku kuwi duwe pusaka, ning kok ora ana wrangkane. Pusakaku iki golekno wrangka, Pragoto. Pusakaku iki golekno wrangka. Wrangka sing pantes, wrangka sing trep kelawan pusaka iki. Ya curiga iki. Yen kowe ora iso golek wrangka curiga iki aja takon dosa. Bali ning karep aku ora ngaku kowe minangka dadi patih Mandura Pragoto. Oh. Ing batos wis tanggap kersaning Sanata Prabu Baladewa. Parandening mangke patih Pragoto datal wantun andhuwa keparengipun negi Sanata Prabu Baladewa. Goreh orongeh penggali rekana patih Pragoto paran marga ngarsa linambahan. Lon-lonan nyandak punang curiga ingkang denasta dening Sanata Prabu Baladewa. Tiwah semere saking ngajaripun mata Mandura Prabu Baladewa lumampah manjing wana dupi wis tebih saking nata Mandura
Gero-gero penangise Sang Pragata nganti kaya bocah cilik. Inggih sinuwun. Ora nyono babar pisan. Lah kok dadi aku nen mula lakon sing kaya ngene lagu to. Yen kowe abot karo kewajiban, kowe ninggal marang tabeting rasa kamanungsan ning nek ora tok tindakake. Gunane apa nggonmu dadi patih ora mastuti marang dawuhing Nalendra? Oh, Den. Kula mboten mentala. Den. Keris kon gorekke wrangka. Aku wis tanggap karo kersaning Sinuwun Mantura. Wrangkane ya Raden Abimanyu. Waduh. Ora bakal mentara. Sampeyan kula tinggal teng mriki. Kula njaluk ngapura, Raden. Daspun tinggel kula cumadung dawuh. Oh, daspun tinggel lho. Ingkang putra pundi? Jumbo kangenipun Bapak Durna. Jumbo kangenipun Bapak ing Sokalima, anak kula Abimanyu kula titipke Praguta. Praguta kula paringi pusaka. Lan kula dawuhi supaya golek wrangkaning pusaka. Mesine Praguta wis tanggap. Niku sasmitaning Nalendra sing dawuh supaya merjaya dhateng sinten kemawon. Ah, lole. Mboten sampean kok seneng banget mergane napa? Amanu sama jenis Sembadra mboten gadhahi anak mlih. Janaka mongko lunga. Buresrawa sida gelem ora nggih? Lho. Niat sampean pripun? Lho nek Buresrawa mboten gelem niku kula samata ing gati sawahe ing diri. Tuwekan ora nyebut ora. Ayu ya ayu ngomah. Tak sekop cengelmu lho, Dik. Suwe-suwe kok nganyelke lho. Anggere omongan kamu nyenggol wong omah. Ayu elek ya ben. Nggih, nggih.
Boduna wonten dawuh. Paman Arya wonten dawuh. Pun kasembadan panjangkanipun ingkang putra pun Baladewa. Samangke saged nuruti dhateng kadang kula pun Burisrawa. Ah inggih nggih mbok menawi dados kabagyan ingkang rayipun Burisrawa. Nggih, Pawan. Blegegekugek sadulita mel. Lah iki mboten pangling Ndara Sumitra. Iya Siwa Semar. Aku ingkang mratu ning Karang Kadempel, Siwa Semar. Bekti kula katur nggih, Den. Iya ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kyai Nayantaka. Dara bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya nala garing ndak tampa. Ndara bekti kula katur, iya Petruk ndak tampa. Ndara bekti kula katur nggih, Den. Iya Bagong wis ndak tampa. Enten apa, Gus? Janur gunung kadingaren. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Monggo sampeyan boten paring pangandikan teka Jawil kalih Semar. Tumunten kula dherekaken tindak sampeyan pun prateng tengahing wana. Niki ajeng tindak dhateng pundi lan wigatosipun menapa lho? Siwa Semar. Kula ora jenak nggon kula nggah ana ing kasatriyan. Nalika dina ing kepungkur wanci nanggara kasih Sumitra nyumpenawa. Panjenengan nyumpena? Iya. Pasumenanipun menapa? Ora kanthi kanyono-nyono. Aku weruh marang panjenenganing Kakang Mas Abimanyu. Nalika semana kinudang-kudang dening Kanjeng Ibu Wara Sembadra dititihake ana ing Palwa. Dumadan ora kanthi kanyono-nyono. Banyuning Bengawan katon bena wekasan Palwa kindhang kapracundhang. Amung kari Kanjeng Ibu Wara Sembadra ingkang pungun-pungun anandang marudatin Kyai Semar. Pralambita iki apa Kyai mungguh werdine piye? Siwa Nayantaka. Semareka den prayatna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing ucap kacarita nalika semanten Dian Sumitra wis nganti sanggrapat punakawan medal saking tlatah Karang Kadempel manjing tengahing wana kendel sawetawis jibeg-bebeke ngalih nenggih Sang Nayantaka mulat pangandikanipun nenggih Raden Sumitra ing ceta anggadhahi raos was kuwatir dhateng kawontenanipun ingkang Bendara nenggih Raden Abimanyu kedadak samya mireng tangising lare saking salebeting wana satemah kaget kadra wekasan sangga para panakawan mangono pangudas waraning Lurah Semar Badranaya. Petra, pripun? Kowe krungu apa? Reng, kowe krungu apa, Reng? Aku ora krungu apa-apa iki. Gong kowe krungu apa? Sik, do meneng sik. Ora nek Semar omong ki ra do omong kabeh. Dirungokke. Apa sing dirungokke bapak ki padhe kudune mesti krungu. Ha iya, meneng-meneng. Meneng Semar. Iya dirungokke sing tenanan. Krungu aku saiki, Tru. Aku kowe krungu, tur mambu. Aku pecah sirahe ora. Sing tak do meneng ora do sembrono. Mangkel aku senengane ora. Kowe anggere engko pisan kas tok baleni, wak jejeki linggis lambemu ora. Ora iki serius iki. Oh, ayo wis amene kok, Tru. Ngapa? Iki sing nonton ganti ibu-ibu nggawa anake nggawa tuwet-tuwet.
Ora ketok kaya swara bocah e, Gong. Wah, wis nyemelangi nang tengah alas kok ana swara bocah iki kok gek brayut. Hus. Brayut ki apa? Brayut ki memedi sing gawa anak pirang-pirang kae. Ngemiki kiwa tengen. Terus gendong anak. Weh tenan ora aja sengangesan kuwi. Aku durung ngerti brayut kok. Munji bocah, gendong bocah kiwa tengen, sikile ganduli bocah, tangane diganduli bocah, nuntun bocah. Bocahe pirang-pirang ijik meteng, kuwi jenenge memedi brayut. Oh iya. Wis tau ora apa? Urung. Aku iso omong. Critane piyai sepuh mbiyen iki ngono kuwi. Oh, to. Ora do sembrono nek ana bayi nangis ning tengah ngalas to bengi-bengi aja do sembrono. Saya banter iki, Gong. Berarti arep mrene to. Ayo do lunga. Oh, situ. Iki ketoke bocah tenan iki. Nek swara demit iki mesti sok ana, sok ilang, sok ana, sok ilang. Iki kok terus-terusan iki, Gong. Iki mesti swara bocah tenan. Heeh, Pak iki swara bocah tenan. Gak enten swarane bocah niku sapa to? Bocah tenan kok, Den. Iya. Siwa Semar iki wujuding bocah tenan. Wah, Jan. Sapa kowe? Isih cilik kaya ngono kaya ditinggal nang alas. Piye, Truk? Brayut tudu? Udu. Aku tak ngono ya? Bocah tenan kok, Gong. Wah, Jan. Bangsat iki wong tuane. Iki mesti hasil hubungan terang gelap. Hubungan gelap iki mesti bingung do tanggung jawab terus anake dibuang iki. Wah, wis dosa nglekepe nae tok. Nek ana kaya ngene iki do ora gelem tanggung jawab, Jan wis menungsa apa? Pono kawan Petro. Dalem, Den. Iki sapa titi priksanen? Aku sing pinter nitik kok. Lho. Lah iki Kang Raka Ndara Abimanyu ngoten lho, Ndara. Oh. Bapak Mas. Panjenengan kok teng mriki. Kakang Mas, panjenengan kenging menapa? Impen sampeyan kok durung-durung wis ndara dase. Alah ndara, sampeyan boten siram pinten dinten. Ampunipun kok ngantos kaya ngoten. Bocah iki nek esuk ki nang mripate ora tau melek. Sing tok rungkep iki sapa? Alah, Gus. Walah. Kaya mesem e. Kira nek Ndara Wijaya Bul bokonge Semar. Dari ing semilak kaya senyum karo aku. Tiwas tak rungkepi, wong tuwa. Antil mencelat kowe. Sesuk nang ngene nggo sarung ki sing mlobok. Sarung cupet go sarungan.
Den. Jenengan kon iki apa to kok terus-terus iki? Kok tas. Ah, nang ndi kok salah to aku. Wis rasa metu wae. Kakang Mas panjenengan ki ing menapa? Kakang menapa, Den? Bocah niku Keng Raka niku sajake wis sawetara teng tengah ngalas. Tutuke klecam-klecem. Niku bocahe ngelak manggendong ayo jak bali teng negara Ngamarta. Nyata laruta saking kutha Sanggara kulayan tandulusa Hamangku sang Tyauta Manalendra muda wonten sawenehing jejaka ingkang ngaglatengahing wana nenggih menika ta warnane satya saking gisiking samudra atmajaning Dewi Anggana warik nenggih Bambang Anggana Dewa ingkang mijil saking gisiking samudra nalika semanten angenam-nam penggalih mapan wonten tengahing wana mulat praptaning Sang Sumitra ndhothong-dhothong punang jabang bayi. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katuluwu kirma yakma ayik saking Dyas Baliwur ana wujuding jejaka ingkang ngaglakana ing tengahing dedalan kowe sapa takon marang aku mburi saka ing pertapan gisi ing samudra putraning Kanjeng Ibu Andana Warik aku Bambang Andana Dewa Bambang Andana Dewa iya dasar kepara nyata kowe sapa Raden Sumitra Raden Sumitra iya ingkang mburi sapa aku Semar aku Gareng aku Petra aku Bagong nuwun sewu Den iya Petra piye peranganipun tiang-tiang teng wana mboten wonten ingkang ketingal Ndet monggo Ndara Abimanyu Keng Raka kaningaya teng tengahing alas. Ora mungkin Ndara Abimanyu niku iso mbrangkang saka Ndarawati tekan tengah ngalas. Mesti ana sing tumindak culika. Monggo teng mriki sing wonten namung Bambang Andana Dewa niku. Mang takoni. Napa niku sing ngajeng gendhak sikara karo Ndara Abimanyu lan duwe niat apa kok arep gendhak sikara karo Ndara Abimanyu? Ayo ngaku kowe. No, Dana. Lho. Dono Andana Dewa. Ora ngerti perkarane malah nucuh marang Andana Dewa. Ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Ayo kowe ingkang gendhak sikara karo kadangku sepuh Kakang Mas Abimanyu. Kowe ingkang ngikara ning tengahing alas. Ora usah dadak selak, ora usah dadak kumbi. Ngaku ora?
sampean sing gendak sikala karo Ndara Abimanyu nganti Ndara Abimanyu mapan tengah alas. Bocah wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Hah? Lah kok dadi mang sia-sia ning tengah alas. Iki sapa malah muring-muring karo aku? Wis muring-muring bae. Ora ana menungsa liya kejaba sampean. Berarti sampean sing gendak sikala karo Ndara Abimanyu. Wah, pancen bagusmu bagus ning ora duwe rasa kamanungsan. Ora pantes kowe urip pengalam padang. Nek ora lega asane atiku nek ora males lara wilang. Gerahe Ndara Abimanyu ning mapan ning tengah alas. Aja ngawu gawar-ngawur ngawur wae. Dar wae. Wen sisan bae pokoke anggrana wong ketok tak salahke. Omonganku ya, Tru. Ha iya. Ndara Abimanyu nganti nangis, nganti kaya entek luwe mripate nganti mentrul-mentrul kaya ngono kuwi. Apa, Tru? Mentul-mentul. Ngomong apa lho? Iki lho, ngisor mripat iki blenduk-blenduk nek kaya koke nangis to. Ha iya. Wis bener kowe Nalagari. Ora usah dadak melu-melu. Nadan kanthi gendong Kakang Mas Abimanyu, kridane Andanadewa bakal tak rampungi ngatos-atos, Ndara. Iya, Nalagari. Lang-lang driya mangungkung. Sangdanono Andanadewa. Sumitra ngasake kaprawiran nadyan lagi sedhe lho wae aku wis bisa mbobot marang kadigdayanmu lan kasektenmu nyata satra pinunjuling apa-apa mrut juling akerep
Nanging apa kira-kira kowe kuat nadhahi jemparinge Andana Dewa? Linepasake saka Gandewa tumancep ana ing dadamu Rasirna Margalayu Dundang Raden Andana Dewa Raden Sumitra. Ayamuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ora tumama dadane Sumitra. Jemparingmu iso gawe babak kulitku aku meguru karo kowe. Kakang Mas Abimanyu, Kakang Mas. Oh. Sampeyan kok mboten nglenggana sampeyan dilepasi panah ora apa-apa. Lho kok jebul panahe temancep nang gigire Ndara Abimanyu. Ludira sumembur kados mekaten. Kakang Mas, kula mboten mangertos. Agana Dewa kowe mateni cah cilik kowe. Tak dongake ora slamet nang dalan. Setan kabeh. Gugem ya gugem nek ra ya ora terus rumangsane ndasku ki watu apa ya. Kanggo pancatan wong pirang-pirang. Andana Dewa penyakit kowe. Kowe ngeculke panane rung iso manah ki aja iso manah. Sing tok. Apa jenenge kowe? Sing tok panah karepmu. Ndara Sumitra, ning ngerti ya? Kena gegere Ndara Abimanyu. Den sampeyan pripun Ndara? Bagus. Dudutke panahe. Aja nganti mancep ning gigire Kakang Mas. Nadyan Kakang Mas wis sedo. Dudutno panahe Bagus. Nek dudut gek dut ngono. Aja dintul-entul ndak Kakang Mas malah kloso lara. Gegere bolong semono kok bocah. Gegere bolong kok kono ora tekan ing pati. Andana Dewa, amuk legane atiku kowe. Kang Mas, kula ngertos bilih sedaya lampan menika tartemtu kula badhe nepataken dening pepunden. Awit kula sampun wantun anggendhong Kakang Mas Abimanyu kula ajak supados perang mengsah Raden Andana Dewa. Kakang Mas
Monggo kula dherekaken kundur dhateng negari Ndrawati supados rinukti dening Kanjeng Wah Prabu Sri Bathara Kresna Kakang Mas. Iki sapa? Batur Endara Sumitra. Nek iso manah ya aja manah. Ngerti ora aku manah kena sapa nyuk? Sing tak tibani Raden Sumitra. Setan. Panah ora kena Endara Sumitra. Ning kena Endara Abimanyu. Salahe bocah wingi sore digendong dijak perang. Abimanyu seda. Abimanyu seda kena panah mucuk. Jan-jan cok, jan-jan. Setan ya. Ora duweni Raden ya Raden. Ayo. Iki gamelane kok do meneng wae iki piye? piye? Ora dipercaya kanca-kanca kowe. Oh, doya terus doya ayo. Lah piye? Andana dewa nyemplung segara. Coba ya iso nututi nyemplung. Waduh. Petro. Moh. Angkel. Aku ora iso renang kok. Gareng. Biasane ora adus ning kali to. Nganggo bane. Oh. Ora iso lanangi. Malah wong sing temaman ngono kae. Kok minggir neh, Gong? Glagepen aku. Senengane kowe iki aneh-aneh kok. Kondur maklung ora. Petro Gareng Bagong ora ngrampungi perkara. Sedane Ndarama Abimanyu ditotoi patine awake dhewe. Pas. Kene ya cethek-cethek ndasmu kowe. Mun njaluk pundi aku Aku sing aku ngombe tenan. Santai kok, santai. Oh, ora usah mbegan tenan ora wis. Gong-gong ora dikon. Ora diklekarke kok. Niki jenenge Ade. Aku rasa mbegan to. Ya goleki Semar yo.
Danadewa anakku cah bagus ya kene. Sawetawis kula tuwi dhateng dedharatan. Nanging jebul pinanggihipun kepanggih rubeda Kanjeng Ibu. Tobat. Ana rubeda apa? Kula dipun mestani mejahi dhateng lare. Tumunten kula perang kaliyan kadangipun lare menika. Kula nglepasaken jemparing boten kenging dadanipun kadangipun lare menika nanging kenging lare menika satemah pejah. Sedaya ingkang momong lare menika sami ngoyak dhateng kula. Tobat. Apa kira-kira sing padha ngoyak kowe wani manjing dalaking samudra? Nyatanipun sami wantun. Tobat. Anakku nggir kono semingkira mengko bapakmu sing bakal ngayomi marang kowe. Wah. Aku njero segara kok ana gua apik banget kene, Pak. Lho. Terus? Gek rene. Lho. Kok Pak Bos? Ae. Bagong kae ngopo wis ora ana banyune kok glelenge aja. Petroya ana wong lucu senengane nggane. Welo. Bela. Anerne. Yai kok kaya ngono lho. Dian wis. Kare ngentek-enteke temenanan lho. Wela. Edan. Ya, Tru. Ana wong bagus ki jan luar biasa tenan. Wah, dan wis. Semar. Nggih. Nolo Garing Petruk lan kowe Bagong. Tobat. Pengan pirsa dateng lak tiang-tiang menika kuwi ponokawanku. Piye? Lah ponokawane kok mbujung-mbujung datenge putra. Mangriyen. Kok nyebut keng putra menika? Aku Andana Warih. Andana Dewa kuwi anakku. Lah bapakne ya iki. Ngandel ora. Jan. Nang ana trit nang kene trit. Telotak. Lho ya semen kowe iki ya ngopo ngono lho. Apa senengane ora? Ana apa Semar? Sampeyan nek kula kandhani mesti mengke muntap. Nek ngantos muntap sing mandukani putra sampeyan. Anakku sapa? Andara Dewa. Sebabe Kula causi prisa nggih, Den. Kang putra Ndara Abimanyu Niku kula temokke teng alas. Mboten. Kula temokke teng alas. Lah banjur Ndara Abimanyu kula temokke teng alas sing nemokke kali Ndara Sumitra. lah terus Pinanggih kalian Kang Putra Ndara Andana Dewa. Nganti selin surup, ling surup. Dadi perang. Kok Kang Putra nglepaske panah. Ora kena Ndara Sumitra, ning kena Ndara Abimanyu. Lho. Lah anakku piye? Ndara Abimanyu seda, Ndara. Andana Warih, wonten paring adhawu. Bab iki ora kena disangga entheng. Mesti ana lakon ingkang tumiba lawanat Majaku Abimanyu. Manjinga Kalpika. Mengko mangsa kala ingkang wis tak temtokake, sira lan anak-anakmu bakal tak tepungake marang para Pandhawa Andana Warih. Kelepat tenan ora? Anake sing ditresnani tak laporke tekaning pati. Andana Warih, kowe manjinga. Kalpika karo anakmu mengko mangsa kala tak tepungke karo kulawargaku. Enggak aku sono ditepungke aku ora setuju. Ya iya. Maksude piye maksude? Maksude ngene lho, Tru.
nek Ndara Janaka ki nempungke Andanawari karo Andanadewa ki garwa lan anake aku ora setuju. Oh. Aku pokoke iki setuju Ndara Janaka ki mung entuk Ndara Abimanyu. Anu Sembod. Anak-anak Ndara Abimanyu wis titik kuwi. Ndara Srikandi, aku jane ora pathok-pathok. Larasati ora cocok. Manuhara kuwi meneh. Oh, dadi kuwi jane ora seneng karo garwa-garwa Madukara to. Ora. Asli. Ayo do mangkat. Mangkat ndi? Mangkat metu saka kene iki ning negara Ndarawati ora kok iki dirampungi kok, Gong. Ayo, kowe iki ya ngapa mbok kok ning kono kuwi? Ngenteni kowe. Apa kene siap mangkat to dadak dinteni ngapa? Kanjeng langit kelap-lapaton lir saking risang mawe gandrung tara. Nggih. Pun Kakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Si Adi wis rawuh ana ing negara Ndarawati. Ya. Merga saka mangiraku Sembadra ingkang kaboyong dening Kaka Prabu Baladewa iki mau Gatotkaca wis matur Purwamadya wusanane samendhang ora ning ngarempit. Ya. Ya mung Si Adi ingkang tak aturi supaya sowan ana ing negara Ndarawati jejaga mbok menawa ana payo katemping samirana Kresna kakangku. Oh, kula ingkang sowan po. Durung titi wancine Abimanyu kudu bali marang panguwasaning Gusti Sumitra. Wonten dawuh. Kakangmu iki mongen yen lagi ngelak mongko ibune lagi ora ana. Coba to jajal lomben ana banyu sendang kae supaya ora katon salet si Abimanyu. Ngestaken dawuh. Wow. Koko Prabu sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Koko Prabu kula sampun lirwa kacarios Kakang Semar sumusul dhateng kula matur bilih Abimanyu pejah. Iya Koko Prabu tok tangisana wis ora ana gunane wong Abimanyu wis tekaning pati ngibarate luhmu nganti dadi getih ora bakal iso urip meneh. Menapa mboten saged dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma? Tak ungkuli bola-bali ora urip iki kunarpane dirukti dening Sumitra Janaka. Ngapa to kowe iki ngapa ya? Kowe iki ngapa kowe iki? Wong sedhek dituthuk. Ndara Kresna paring dawuh nek
Wis diungguli kembang kula bali ora urip. Nangis pilek. Oh. Saya kira nek nangis bul pilek. Oh, Prabu. Wis ora usah perlu tok tangisi. Tok tangisono tanpa guna. Ya mong saiki kewajibaning wong lanang aku tak takon karo kowe coba Wangsulana. Yen bojone diarah karo wong, mongko mangkel-mangkle wong lanang kuwi dirusui bondo donyane. Yen dirusui bondo donyane ora nesu, dirusui bojone. Yen dirusui bojone ora nesu, dirusui anake utawa anake dipiloro. Kuwi mesti tekaning pati utawa mesti bakal nesu. Nggih. Lah kowe iki coba anakmu dipateni, mongko bojomu digawa karo Kaka Prabu Mandura. Jarine Gatotkaca ngener ning negara Ngastina. Kowe ora mobah, ora mosik janjane kowe tak takon karo kowe. Kowe iki tresna ora karo Sembadra? Petruk ki ya ngapa nyuwuk barang ki ya ngapa lho. Tanpa omong, tanpa nganggo piye-piye Gatotkaca. Wonten dawuh. Pamanmu awat-awatana Sendika. Astina Maha Prabu Duryudana nang ngandika duh harining Sunawrekudara. Mbadra, Ana dawuhmu apa sinuwun? aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene panjalukku lawan Kaka Prabu Baladewa dipinangkani. Ora ketang sedhela tak suwun lerma ning negara Ngastina. Supaya mimbuhi marang kekuataning wong Ngastina sarta ngempel kanugrahan ingkang wis digawa dening Atmajamu. Iya Kakang Prabu, aku mengkari manut. Wis Sembadra mapano ning taman kono. Ora ketang sedhela lenggah ning kene kok tak boyo ning Mandura. Kakang Baladewa, aku manut Kakang. Kaya Janaka dasar kepara nyata. Lho, Yayi. Si Adi ora basa arepun Kakang ora nganggo tata krama. Janaka, aja kaya bocah cilik. Lah kok dadi nungkak krama karo Yayi Prabu Duryudana. Si Adi kuwi kalah tuwa. Si Adi kudune nganggo tata krama. Wis ora perlu nganggo tata krama. Aku nganggo tata krama yen to gedhoane menungsa Ngastina. Apa tumon ing atase Nalindragung Binathara, Ratu Ngastina, Ratu Mandura. Mentala misahke katresnane adine dhewe. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak udung sapa ora menehke bojoku. Ayo, sapa sing kepengin tanding karo Janaka? Adalah. Wah, adalah. Ayo, sapa wae? Jagat Dewa Batara. Raeneng sing wani, nggih Den nggih. Iya. Padake apa? Ming disumbari rondaraku. Ayo, sapa sing rumangsa lanang tanding karo Janaka? Klepat. Prabu Baladewa sing duwe masalah iki kok.
melayu sipat kuping Petro nun Sembodra menyang endi bendaramu kula ceke teng taman negara Ngastina ning taman nggih pripun bendaramu aturana tindak mrene asemeng mriku pripun aja kok aja mengko ndak tempuk oh iya ding sadar aku lagian Ndara apa Petro mboten sampe mlebet taman lha piye disusul garwane aku wis randi bojo lak Ndara Janaka anake cilik malah ditinggal lunga tanggung jawabe wong lanang kepiye nggih iya piwas duwe bojo bagus ning gerus ning ati nggih nek dipikir ya ngoten niku wong duwe bojo elek ning tresna karo wong wadon ki malah nglelemu awak nggih kula niku karo bojoku ora tau kok kula niku sia-sia tresna banget upama lho niki upama lho niki mung crita to mbane wong ra omong gitu iya mung sampean niku kali kula niku wah Ndara Abimanyu niku sampean niku ora perlu gendong ora perlu meneng-neng ora perlu ngateni popok kula sing ngateni popok kula sing kabeh pekerjaan rumah kula sing ngrampungke lha ya ngono kuwi bojo sing tak karepake nggih mane bagus ning gerus iya ning Ndara Janaka niku tresna sampean karo sampean niku tresna banget Ndara Janaka asli nika bojo sing tresna karo wong wadon kowe mau omongan apa Petro boten omong napa-napa padake aku ora krungu Enggak teng rika enggak kelire kosong. Ora apa-apa. Sembodra, apa ayo bali. Nek durung kersa kundur ya ora sah bali sik. Ora, aku wis kleru ayo bali Sembodra. Rasido. Pripun Sembodra pun iso teng negara Ngastina. Kula mireng kabar nek para Sembodra Kakang Mbok Bratajaya pun teng Ngastina. Kula wis nyandang cara manten kok Prabu. Kula wis nyandang cara manten, kula dijawabke karo Mbok Mbodra. Dijawabke karo Mbok Mbodra Prabu. Putra, kula usik nggih pun mboten kuat nih. Oh, kula pengen rabi. Yo. Ning sawangen. Sembodra jane wis prapen negara Ngastina. Abimanyu wis tekan ning pati. Lah kok jebul Janaka nyusul nang negara Ngastina. Ah, gagal maning son. Ora buktasaken ngrebataken Wara Sembodra, kula kepengin cawab karo swara. Hei, Janaka! Janaka adikku mbok gawa nendi Janaka?
nyana babar pisan jebul wonten wewadi ingkang siningit wonten penggalih paduka. Nalika semanten pangandika paduka repa dhateng raying Dwarawati supados kula maringaken utawa nyaosaken dhateng pun Sembadra. Lah kok jebul mboten tumuju wonten negari ing Mandura nanging menggok dalan wonten Ngastina. Ancasipun kados pundi? Yo pancen tak jarak. Mergo aku tinengasan ing Siburesawa. Nggone gandrung-gandrung kapirangku lawan para Sembadra. Mula niatku iki aja tak anggep ala, ning niat kuwi petungan kanggo niat sing apik. Becikipun wonten pundi kula badhe nyuwun prisa. Sembadra iki dadi bojone Janaka ki ngros atine. Janaka ki seminggu ning omah, 4 taun minggat. Janaka ora tau sapa ning Kasatriyan Madukara. Mula ora aneh nek Sembadra tansah purih ana negara Dwarawati. Mula tinimbangane para Sembadra ki lara ati, timbangane para Sembadra ki tansah kagol-kagelan atine. Rabi karo wong bagus, luwung tarabe karo Burisrawa ning tentrem atine. Mukti rasane Kresna. Nuwun sewu. Ingkang saged mangertosi mukti lan maremipun manahipun Sembadra menika sinten? Wong sing jeneng wong rabi ora nganggo tresna kuwi bakale ora apik. Bakale ora becik. Ngoten. Kula mboten narimakaken menawi jenengan niku Kanjeng Prabu meksa dhateng lampar menika. Menawi lampar menika panjenengan meksa supados dhawuhaken Sembadra lan Burisrawa menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ya men. Wih. Gati. Ngomong liwat, bengok-bengok. Deg-degan. Itu Petrus ngomong to, Mbak. Lah panjenengan ana wong liwat kok ya bengok banter banget. Wong biasane ora liwat kene kok dadak liwat kene. Pokoke tak jaluk. Sembadra tak jaluk. Menawi mboten maringaken, ora tas malah tak putung. Ora ana tak beting kadang taruna karo kadang reja. Kresna tanggep mungsuhe Baladewa. Werkudara. Rumasane anggap kaya menang-menang ade. Pokoke dhe bocah arep dijaluk sing wedok karepe piye? Terus Den, mutar. Lagi ora. Dadamu iki dadane. Oh, kapokmu kapan kowe? Anggepe sak penake dhewe ora. Sapa Suwardigalake? Apa rumahmu Werkudara wedi karo sampean? Ngono. Pakartimu sing kaya ngene iki Ndara Abimanyu sing bocah iku sore kesempet ing Aradan. Paham? Sing kenceng, Den. Ayo, mutar kowe. Anggepe apa? Kowe ki Den mesake. Niki keng neraka. Kadang werja. Mencla-mencle. Ana adine. Sapa? Iya. Mundur. Dara. Apa? Diluari. Ayo rasa sampekan aku. Rasa sampekan. Oksigen apa piye? Hus. Gak kena. Asu apa itu? Werkudara dicolke. Wah, mati ya. Werkudara. Wah, molong gantang pun Kakang tanpa dinawi wektu ditendangi sapenake dhewe. Upama dudu Baladewa tekaning pati ki mau. Hen. Rasake. Kapok ora? Ya, aku kapok. Pak Prabu Dasundi. Menapa Mas tasih badhe misaken Sembadra lan Janaka? Ora.
Abimanyu anggenipun panjenengan bucal wonten teleking wana nalika semanten ngantos dumugi ning pejah. Lho, Abimanyu mati nanging samangke sampun gesang malih. Amargi kula kuli Sekar Wijaya Kusuma. Aduh, Yayi. Waduh, yen ngono luputku gedhe tumraping kulawarga Madukara. Sembadra, Janaka Abimanyu aku jaluk ngapura, aku jaluk ngapura. Waduh, mati aku. Wedan, lho. Kaya menapa? Lawange ditutup karo Petro. Tak dodok bola-bali ora dibukake. Petro iku gerbang negara kaya dinep kuwi lho. Petro. Petro. Nun. Iki dibuka regole iki. Keplak siramu kowe. Sing ajeng mlebu sinten? Aku. Wah, nggih monggo. Nggih. Edan diganjel watu semono gedene. Kok ora bumandolar mlebu dibukake. Mengke mateni wong mleh. Ora. Wis tak dibukake. Nggih. Monggo sinuwun, ora caturan. Wis bacut nesu e. Janaka Sembadra njaluk ngapura. Ora, yo ngestoke dawuh. Burisrawa ora gelem bali sak Kurawamu tak gawe sungsang bawana balik. Werkudara Sembadra tak peki. Sembadra tak peki cah bagus. Arsa madangi jagat tuk munguk-munguk paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Alhamdulillah pun paripurna purwa madya wusana mboten wonten alangan sedaya lancar rancak ngantos paripurna nggih Den. Yo dalam paning ringgit purwa menika sayekti minarya Karca Benggala ingkang sae monggo sageta kinarya sangu anggenipun napaki jantraning gesang ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Yo Semar Sura Sudra Jani ingkang ret Suh brasta kaping olah Darmastuti rahing samya makarya rayung samya pinanggih. Kula sarencang gedonga muga-muga laring dipun supitaken sageta dados laring ingkang soleh lan tansah saged mikul dhuwur mendhem jero dhateng tiyang sepuh Ndara.